Buka iklan sih sana eh. Iklan cuci terima cuci 5.000 no. Ceng ceng coklat lo sing bar dikletak asu lo dicuci ora apa-apa kasih sesuk nggo bali dadi rada. Waduh. Panganan anu kae. Iya, anak gue beri ya, anak tunggu kaki ke surat tuh ya. Gue mau tunggu kaki ke surat berarti. Orang sekolah gue nemen, pecah tapi. Pecah. Es muncul ya. Jane iki direndem golek ember apa-apa digo ngrendemi temindel ya. Ganggu jare nggon nadai bocor. Nek diguyur iki terus nek iso tak gawakne uyuh kelinci saka Jogja. Iki dirawat dupeni amat sip. Sorsi eh, cocok iki. Pen siap kene coklat pen kan wong loro iki. Bravo. Aku ya kira kita asu ya selebor ya, so asu nih jangan asu tenan. Iya. Motor wel ya dikira kita. Asu asu. Oh kira ke cocok kita ya. Iya. Mana? Amang tepek no. Ayo baik, kau dulu baik ya. Tidak. Kita akan menjadi superi. Ini kompensasi dikrokoti selebore. Dikrikiti mene. Seni. Variasi. Variasi. Wih. Kamrate kita gitu, sik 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 ini. Suangnya apa tuh? Apa cuak? Oh. Ban ban burine bar ganti apa kaya ganti ban, ganti oli mangkat tau no. Engko ganti oli sik sesuk arep bali iki. Ngisor ana beng ana ya. Ana ganti oli tok. Lagi iki iki sing penting perawatane ganti oli ra tau tak servis. Oh sasi pisan ganti oli. Oh iya iya. Iki makan bengkel arep makan. Oh. Wat ning ra ana kuncine kan oli ngisor. Gampang benerke sing bonyong kabeh. Pak bali ganti oli ganti mbuh ngamanke mesin. Coba takut neng bengkel neng kono kamrate boy gini kamrate kan neng larang kamrate eh neng tas sih saya tak cebut nih mesinnya sih masuk ya. Oh, sek-sek iki lho. Kamrat jari ini.
Jar kowe butuh bengkel mesti nampu kowe. Wong pai modalnya meng ganti oli tiap bulan. Rong seli apa? Oh. Rong seli kedua. Nah, harus saya masuk. Masuk. Iya paling. Yo kancaku yo iki kamera tapi rong parah. Bisa mandi dua aman. Ning risi lho ning rungokne sek sek sek. Ah. Nek ora ono sek-sekan, wah, manis. Ini nggo mlaku ngono ilang dhewe nggo suarane. Yo ora ning ngendup. Ora kok. Rime barang rada kejeron sithik. Rem kayak ora ya. Rem ki puter tangan wis iso ya. Apa? Bisa. Bukan rem kejerun kampasnya tipis. Oh, entek ya. Oh ya, bos. Sekalian ganti ae. Oh, sekalian ganti berarti kuwi. Jauh-jauh ya. 3-4 jam, nek ngebut 3 jam. Jauh dua apa? Mesra gantian kira nyuci. Gantian kira kes ngantri kira lho be. Motor cuci mangewu. Tambe apa? Wedang ora? Aduh, nang motor siji-siji. Kane kene. Ning jero kita ana kane ibu kita. Ana ra ya? Mobil. Ra ning jok, ana aku ana kita. Aku jarang nganggo sih. Aku jarang nyuci malas aku. Ini motor lotok. Aku tanggo pameran ini. Dikumbat dicucekno nang mobil sing nganggo semprotan banter malah kabel pedot kabeh. Asu. Apa? Asur. Bari jipo ae rokok sak kaleng. Waloh. Wah, langsung lotok ya. Jari kancaku kan iso solar sik malan. Oh. Kayak solar engko setengah jam terus di apa? Cuci hilang jari. No. Ini kan mesin ini. Marabung. Ya sing muni nek nganggo anu penak, nganggo apa? Rampur sikat ya. Ngeri iki ning batange opo-opo ana, ya servis ana, cuci ana, barang ana, tani siti ana. Wae menjelang monetasi kontennya sembarang sesuk, monetasi yo tak gas sesuk.
tetep dirungokno rasa didelokne.